mboten kiat Gus lek langsung wangsul. Nanti di hotel aja. Oh, mboten Gus. Tak sepak nih, neng Hotel Ilhami. Ini yang punya Hotel Ilhami, nyun saya rodok berdiri kedap. Pak Heru ini. Lah, ini Pak Heru ini ownernya Hotel Ilhami. Alhamdulillah luar biasa. Ini insya Allah mau umroh sama saya nggih Pak Heru. Nggih, alhamdulillah ya Allah luar biasa. Loh, jangan nginep nih teng hotel. Sak keluarga, mboten kulo nanti yang atasi. Gak apa-apa, kulo pas rodok duwe rezeki ya. Gus Jalal ngurwet ae. Oh, nanti yang bayar Gus Ikdam. Tenang aku ganti karo jamaahku. Ajrih Gus lek teng hotel. Loh, aja dikira hotel iki selalu mesum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Bu Rinu Dwi Asanti. Bu Rindu. Rinu Dwi Asanti. Bu Rinu. Rumahnya mana, Bu? Jember Umbul Sari. Oh, berapa orang dari sana? Berdua sama suami, sama anak satu. Naik mobil. Sepeda motor Gus. Masya Allah, tepuk tangan buat Bu Rinu. Berangkat kapan? Habis sholat subuh. Kenapa kok nekat berangkat ke sini, Bu? Kenapa? Beh seweneng Gus ndelok sampean lho. Senenge pripun, Bu? Wah, gak enek tandingane Gus. Sewenenge pol pokoke. Lah nggih sing disenengi napa, Bu Rinu? Ngajine Gus. Kula niki ngaji teng pundi-pundi mboten nate paham mboten kaya jenengan Gus. Lah niki mau paham ya? Alhamdulillah mulai pertama niku langsung paham. Wah, mosok langsung paham. Jadi kita kurang ngaji wis paham. Mboten Gus. Maksudnya niki mulai ningali jenengan teng YouTube. Ngoten niku lho Gus, kula niki langsung paham. Langsung mudeng ya toh. Terus akhirnya barang teko mriki jam pinten, Pak? Saderenge asar. Terus langsung jujuk mriki. Nggih Gus. Nanti langsung pulang atau kemana? Insya Allah nggih. Kirangan Gus, mboten kiat Gus lek langsung wangsul. Nanti di hotel aja. Oh, mboten Gus. Tak sepak nih, neng Hotel Ilhami. Ini yang punya Hotel Ilhami, nyun saya rodok berdiri kedap. Pak Heru ini. Lah, ini Pak Heru ini ownernya Hotel Ilhami. Alhamdulillah luar biasa. Ini insya Allah mau umroh sama saya nggih Pak Heru. Nggih, alhamdulillah ya Allah luar biasa. Loh, jangan nginep nih teng hotel. Sak keluarga, mboten kulo nanti yang atasi. Gak apa-apa, kulo pas rodok duwe rezeki ya. Gus Jalal ngurwet ae. Heeh. Apa bolola Mas Rin? Kabeh anak buah to Mas. Malah diantemi cacah lho engko sampean peh. Aneh-aneh Mas Jalal iki. Kabeh anak buah harus cacah emosi diadai engko malahan. Mboten gini aja di hotel itu nanti kalau ada hall, kalau malam Selasa nanti tak sewa aja. Mboten yang hall gitu loh. Bukan hall karaoke loh maksudnya. Yang hall, ya ini yang punya Ilhami, Pak Heru ini teman saya, Hotel Ilhami ini loh. Jangan share toh Bu, mungkin nginep di hotel. Buatan yang nggak di kamar, kita cari yang hall, nanti yang bayar Gus Ikdam. Tenang aku ganti karo jamaahku. Ajrih Gus lek teng hotel. Loh, aja dikira hotel ini selalu mesum. Jenengan kan karo keluarga. Nggih kali rakyate. Oh, mboten usah ajrih. Nanti tak carikan yang hall, tak kirim karpet ke sana. Saudara Margono dan teman-teman Ardan Blunceng meluncur, ya Pak. Toto plak. Dulur-dulur Dehan Audio biar nginep di sana. Yang bayar Mas Ikdam. Loh. Kula niku nek enek wong ngaji omahe adoh trenyuh Om Jun. Trenyuh tenan. Aku walaupun gaya aku omong ngeten iki trenyuh aku. Mulane aku jane enggak cocok. Aja nekat-nekat to. Weh malah ngekeki dhuwit Pak Heru. Penting kamare kuwi lho digratis. Ora. Pak Heru langsung ngekeki dhuwit lho. Ya Allah. Pun ngeten Bu. Jenengan niku pun marem dugi mriki. Alhamdulillah Gus. Perasaan jenengan pripun? Nggih tapi rada sakit boyok Gus, kesel. Kesel numpak motor niku. Nggih. Ya Allah. Lewat niku Gus, piket nol niku kan enten jembatan sing rusak niku Gus. Terus? Dadi saya melampah kula Gus, munggah koyo gunung ngoten.
Wah ya Allah, terus layak teko kene rodok kuru wi. Langsung mudhun sak kilo, Terus Gus. pripun piye perasaane ketika nyampe sini? Komentarnya apa tentang Sabilul Taubah? Kula niki sakjane nggih nyun sewu nggih Gus, sakit boyo mulai riyin. Nate dawah ngoten lho Gus. Lah kok mireng ajenge mriki langsung waras to Gus. Biasa niki mundak mandek. Alhamdulillah. Langsung waras nggih. Biasa niki kula perjalanan 5 kilo pun mboten kiat Gus. Gak Niki- kuat. Nggih niki mulai teng Jember niku wau bakda napa subuh sampai mriki asar. Mandap niku namung salat duhur kali teng pom, namung niku pun. Nek bojone jenengan kuat. Nggih. Kuat ora? Sing gandeng sapa to, Bu? Sing gandeng sinten? Nggih rakyat kula. Oh, nggih pun. 1 2 3 4 5 500.000. Nggih, Keng Pak. griyane Pak Heru bose Ilhami. Itu Alhamdulillah. teman baru saya, luar biasa. Nggih. Ya Allah. Loh, di sini itu semua kalangan, Beb. Semua kalangan alhamdulillah. Ya ngaji saya ringan-ringan seperti ini. Kita nggak usah muluk-muluk yang berat-berat. Penting anak-anak, loh Om Jun nopo bangga? Enak iki PIB. PIB itu Pajiru Indonesia Bersatu. Ini ketuanya juga di sini. Tepuk tangan untuk Om Jun. Ini Mas Bagus Anamiroh. Loh, ya Allah, Mas Bagus hadir kan nih, wow. Masa Allah, betul ketahuis Mas Bagus. Masya Allah, ini yang ownernya Anamiroh. Ini masih muda kaya raya ini, Masya Allah. Ya Allah, napa jenengan umroh ya Bu? Gelem ya? Purun sangat Gus. Ya Saya tak Allah. pikirnya sik Reno. Iya toh? Tenang, rasa khawatir. Pokoknya ya Allah, muga-muga jamaahku iso umroh kabeh. Amin. Oh niki Pak, sapa ya sing weh niki? Mas Gadul, nganterne mriko saged alon-alon. Engko tak takoni gekan sahabat Gadul iki. Nah, yang di penjara berapa tahun? Oh 2-3 bulan. Ini yang terakhir. Coba liwat pundi? Alon-alon. Ya Allah. Kalem-kalem. Wah, kaosnya Sabilul Taubah keluaran pertama ini. Wah, ya Allah, luar biasa. Mas Gadul ini baru tadi sore ini keluar dari penjara. Tapi yo bangga jamaahku, bangga gati aku. Nyel. Mei lho peh kudungan kaya iso saiki. Saudara Mei iki peh. Ki karo aku malih buwoso malih sungkan aku malian. Monggo niki Mas Gadul njangan dongakne nggih Bu nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi istiqomah malih nek ngaji. Nggih. Pun 500.000. Pun Bu. Gus matur nuwun nggih Gus. Nggih sami-sami. Pak Heri matur nuwun nggih. Pak Heru. Pak Heru matur nuwun. Heeh. Kula damel jimat Pak Heru niki ya terane. Heeh. Gen duwe hotel ya Pak Heru ya toh. Nggih, pun matur mawon nggih Bu nggih. Nggih matur nuwun Gus nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau yang depannya Mas Bagus itu rumahnya mana? Ponorogo. Yo Ponorogo sik, Ponorogo sik. Miknya mana miknya? Yo sik titik-titik kurang ngaji malan. Salam Bu Ponorogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Ibu Tumini saking Ponorogo. Ibu Tumini Pak Ponorogo. Berapa orang Bu? Niki wau 9. Naik? Elep Gus tapi niki wau nggih perjuangan. Lah napa? Kan kalau wingi sampun positif, badhe nderek sedaya tapi wonten sesuatu sing Mendadak? nggih, Ah. wonten sederek sing sakit. Nggih. Terus pun jam 11 wau badhe bidal. Nggih. Mboten tamtu. Terus nasine pun kadung mateng, Gus. Wah, bentrotane kadung dadi. Nggih, Terus Gus. akhirnya Ngoten terus kula hitung tiang pinten, Bu? Ngoten. Ah. Namung gangsal, Bu Tum. Aduh, lah terus Ah. gangsal pripun iki mekelepe sing ajeng manggene sinten? Kula ngoten. Akhire nggih niku wau wis pripun nggih pados elep sampun dindrek, Gus. Ya wis pripun perjuangan wis saya budal ae pusat kula ngoten. Oke. Nggih. Ora masalah, tenang. Mboten masalah, mboten Al masalah. ajru bi qadri ta'ab.
Nggih. Ganjaran itu sesuai dengan usahanya. Nggih, Wis Gus. to, gagah. Ganjaran jenengan luwih akeh daripada aku. Amin, Jos, nggih. napa Bu? Kok Ponorogo kok nekat mangkat rene? Niki kula sebenere wonten cerita sekedhik, Gus. Wah, akeh ra apa-apa los. Stop bene. Niku Los nih kabeh. 4 bulan kepengker, Gus. Kurang luwih hari raya niku. Nggih. Kula pagi niku bikak warung. Heeh. Terus kalih ningali HP mboten sengaja ngoten wonten statusnya rencang-rencang, Gus. Nggih. Kok iki sapa? Kula ngoten Nggih. ngaos. Kula dereng ngertos menawi Gus Idam. Terus kula mendel. Terus sapa? Kula ngoten badhe tanglet rencang-rencang pengaosan. Iki sapa, Bu? Ngoten kula kesane isin, Gus. Nggih. Kok hari gini dereng kenal Gus Idam ngoten. Cie ileh. Nggih, niki saestu Gus, kula mboten damel-damel. Heeh wis, terus. Bibar ngoten 1 hari, 2 hari, 3 hari kemudian wonten lare sanawiyah niku teng warung ngopi. Niku kok muter napa videone Gus Idam niku teng YouTube. Nggih. Terus wonten diputer, terus muter YouTube-e, muter pengajian kula ngoten. Nggih. Nggih Bu, jenengan kenal to kali Gus Idam, ngoten. Atas kula, oh ya kenal kula ngoten. Heeh. Sebenarnya dereng Gus kula. Terus. Ngoten larene ngopi, sarapan cekap, terus kula ketik Gus Idam pun. Terus akhirnya? Modal sedaya wonten YouTube, wonten TikTok, ya Allah. Mari metu. Nggih, kula remen ben enjing buka warung, kula pun muter niku kalih goreng-goreng. Aku ditinggal goreng berarti. Beh, Saestu Gus niki cerita hari gini gue dicuekin. memang Lo tega. dereng ngertos Gus. Oh ya wes, terus. Nggih, kula kan nek HP-ne niku setunggal Gus. Damel tiang kalih suami. Yo Nek ngalah. pagi ngoten kula kalih dodolan, kalih ningali YouTube pengaosan. Wis kapan-kapan tak ning warunge jenengan wis. Nggih, Gus. Terus wimang piye akhire kok iso teko kene? Lah niku Selak ngantuk au. kula semangat niku wis ayo Bu, budal ae. Wis ayo elep kadung dindek. Terus barang teko kene piye, Mak Tum? Alhamdulillah remen sangat sami semangat niki wau ibu-ibu wis pun anu Ya niat wis. mboten mawon wis pun. Niki oleh-oleh kang jenengan. Tak kei dhuwit pira ya? Ji Amin, loro, Gus. telu, Ya Allah, papat, 5. Ngeten. Iki enek mukena iki, ha? Mukena sing mang kok urung oleh mukena kae Mang, sing numpak motor kae Mang. Berarti 2 ngono ya. Sing niki jenengan arto karo mukena. Amin nggih matur Kok sembah amin, nuwun. matur suwun, Bos. Matur Beh, sembah nuwun. lek tum. Bos. Nggih. Saking gredeke yo. Nggih. Sik mukena. Nggih. Duit 500 sih ya akeh lho. Nggih. Dinggo apa engko? Nggih, anu Gus. Kuwi lho, nggih bensin nutup Nggih, elep. leres Gus. Nah. Masalah niki wau patungane nggih namung 100.000-an. Lah terus tiang Wis gangsal nggih. tambah mesakne aku engko beh. Pinter men iki. Personile sing dikongkon iki saudara Tum. Nganu Lek Tum. Kapan-kapan wis gampang aku engko tak ngagendakne karo cacah ngopi ning warunge jenengan. Nggih, monggo. Gus. Enek acarane Ponorogo kapan-kapan engko. Nggih, niki 5. Parani ya cah ya engko. Nggih. Tenang, ora usah khawatir. Insyaallah Gus Idam di Ponorogo 5 titik insyaallah. Wah, akeh men wi, sapa ngkei penggayan wi? Nggih wonten Gus. Beh ngerepoti petugas. Pundi nggih? Mumet tau engko. Jambon pokon jambon. Ah wis malah mumet aku. Ra roh aku. Nggih wonten. Semano teh. Niki 500.000 dhuwit. Rukuhe sitok, terus sing sitok wehno kancaku anyar wau. Yen wene. Alhamdulillahirabbil alamin. Burinu mang piye iki carane? Nyun sewu, Pak, nggih. Mugi Gus Idam dipun paringi kesehatan. Amin amin. Putra garwa sehat, Amin. ibu nyai sehat, Amin. panjang umur. Amin. Terus Gus ya Allah enggal ngabulaken menawi Gus Idam kagungan unek-unek ingkang dereng dipun ijabahi. Amin. Nggih Gus, nggih. Heeh. Sampai nangis loh. Sampai nangis Pak Heru. Sholawatan sik. Pun nggih, Bu. Nggih. Jangan sehat-sehat. Amin. Mungkin nek cetuk nyopo lho ya. Nggih Gus. Sepurane nek kadang Gus Idam digoleki angel, Nggih. kadang kowes lho, Bu. Nggih.
dijak foto barang kadang wangel peh kowesel ya. Semakin tinggi pohon, semakin kencang angin yang menerpa. Oke. Tenang aja Gus, tenang aja. Ya. Oke, aku dimotivasi Beb gitu loh. Ya Allah, keren tenan jamaah kuwi, tatak-tatak. Wong pusat tok. Nggih. Iya toh. Biarkan anjing menggonggong. Wah, tapilah ngeri. Ngeri. Biarkan anjing menggonggong. Garangan meraung-raung. Tenang Gus, tenang. Pertados yakin kalih pusat niku aman Gus. Oke. Nggih, Jan, nggih. koyo ngene lho Beb. Jamaah kuwi sangar tenan ya Allah. Sampun Gus niki. Mun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik pun mike balekno operator wingking jenengan. Mas Bagus. Yo selawatan sik yo gen bahagia.